Jadi kita tuh kesininya kesiangan nih. Kita udah muter-muter tadi di sawan, terus saiki nang SGM, lagi tekan dibubari karo bapak-bapak, terus baru kuwi nang Pucuk Merah. Jadi ini emang Pucuk Merah jane Zain. Ayo, yo. Ngapusi iki desane jeneng Karangasem. Sejarahnya Pucuk Merah anjir, kok pucukane wit lho, cok. Ijo. Ijo. Mergo iki lagi rawaya. Ijo. Ijo. Ini kok senangannya ngapus sih, Toen? Kurang ngapus sih, Mas Cen. Ini di sana Karangasem. Pucuk Merah. Lu gaburannya kita mau tau. Gaburannya, tapi sejarah jalan kayaknya ini Pucuk Merah. Buset. Nah, pakai hijau. Pucuk Pink, info yang Pucuk Pink. Suka kali, Bagas kali. Ini Bagas lagi live. Jadi tak, kalau kita tuh jalan-jalan pagi, mesti dia live neng YouTube. Mesem-mesem. Iya. Mesem-mesem. Tapi Novalia yang ngomong. Orang aku macam ngocok nih, Cen. Enggak, Novalia sebenarnya siapa sih? Astaga, kau. Aku rarat dia. Aku belum ide. Novalia siapa deh sebenarnya? Berarti mbung kok bawa anaknya. Orang ngerti, Novalia, Novalia. Novalia. Ini jam 7. Oh, ning kene tengah 7. Ning kene tengah 7 teh wis jam 7. Kok bawa kenal, Cak? Arti. Kenal sama Novalia. Novalia. Wowo iki sapa sih tadi kenal deh. Oh, Indonesia duwe lho. Sak Indonesia duwe kabeh ya wowo iki. Nomor Mbak Yu muwe duwe ya. Mbak Nanda lho, Cak. Lah ya duwe. Duwe. Duwe lho. Nomor sepa duwe. Ya sepa aja. Nomor adine tomgate duwe. Kamera belakang. Oke. Nomor sapa? Dia. Ora iso. Mesti aku yakin sih nek kok mesti nek ana kancane MM nek cewek njaluk sen. Mulane nek mantan ya iki sapa jenenge Mas? Sapa jenenge? Nabila. Eh kok Nabila jenenge? Ya server. Cinta dicara mesem kae lho. Sapa jenenge guys? Lali aku senenge. Server iki. Sapa-sapa kae cinta dicara BC kae? Novalia. Udu kok. Mantan. Sapa? Novalia. Udi sapa to lali? Lali yo sing ngegeme lho. Aku gak tau nyilek-nyilek montor yo sapa yo? Tapi Udi. Sapa yang ini? Sapa kajene gedit ngerti kok ne? Lali jenenge. Naura. Udi. Naura iso sapa meneh? Naura iki oh kancane Sekar kuwi. Walah. Jadi tak sedi yaene lho. Oh, yaene seneng kuwi. Heeh, oh, Naura. Lah, kowe sempet takon Naura kae lho. Terus seneng Mas, aku gak mung takon lagi. Pas ditakoni Sekar kae kancamu jenenge sapa? Anjay. Ya lulane dong ono. Naura. Ya ya kan kita iki. Mantane Yan iki sini sapa guys? Lali aku ta. Mantane Yan. Pengingatan kuwi kurang ya. Oh, aja kece to. Jenenge sapa to? Dudu Nabila. Nabila salah server. Nabila iki Yan ya. Sapa? Nyanyi bernyanyi. Sapa le? Sing do nonton video YouTube iki tolong kandani dong kan biasa nek gojek-gojekan iki kan nggawa mantane teke. Lali siapa ya jenenge? Ulfa. Ulfa sing dicak ide ndek men kae. Kabeh aku ya cah mesti. Wei, syuting kok Fajarnia kok cerakno Ulfa kelingan lak. Heeh. Ulfa iso pancen. Wong kuntulan iki to. Ora Mas, wong kuntulan. Film anu kae pas anu Bapak. Ternyata. Heeh. Kuntulan ojo wis arubah. Oh ternyata. Di sana kuntulan, Ji. Heeh. Berarti nek ini di sana kuntulan. Ya nyang kuntulan anjing. Kuntulan. Pasar kuntulan. Toksik banget. Kan toksik. Aku tanya bye-bye ini di siapa? Di kuntulan anjing. Toksik lagi kau nih. Di kuntulan anjing. Kuntulan, Pak. Punten nih ini nama desanya. Kandolan, Kandolan kuntulan. Cantol kontolan. Wah, mita. Wah, toksik iki. Setelah lagi rekame di sensor. Bedosan kayaknya. Bedosan kayak biar mampus. Kae sapa jenenge? Ngaku dhewe apa tak goleki ning YouTube vlog nek iki? Kok tekan aku to? Tenan. Kok tekan aku? Iki kok bangane video lawase tak tayangke lho. Ah, sapa ngaudeot? Apa-apa? Bangane tak tayangke laine lho, Mas lho. Montore Vario ireng. Udu. Vario ireng. Heeh. Itu Vario ireng. Malu-malu pertama, tah malu-malu. Ayo, apa? Coba iki. Iso gitaran ae nek aku ngerti. Wesik. Ajane perfect lho. Iya.
menyesal. Kayak ngajari gitar ya enak kurang apa ya dek? Enggak lah dek enggak game iso, pinter meneh enggak terus balik kuwi terus tambah meneh main musik iso, nyanyi iso enggak lah tumpaannya vario masih wong tolol dilepas sama dia anjir dilepas lah sama dia ini nih ngapain ngaku dia pak gulai saki iya ada videonya loh en pas dia siap kena teko loh kebangane eneng kok aku udah calek diru jenengnya jeneng siapa jeneng siapa siapa aku kelali yang nalani yang tak omongin saki ya mau sak dereng awal ini saya jadi apa ya iya apa kan yang oh iya apa dengan mau lah si kompu apa cik apa nggak aku dapat gula ini lagi? Ingu tak tayang kayak gini anu. Tayang vlog enak sekali. Kok bisa jadi aku urusannya anjing? Ayo, aku nopal dia siapa? Orak kau ini bas gunamu sih kok? Gunamu sih aja guys. Betul tak gula ini aja. Gunamu sih, gunamu sih. Gak apa kasih ya mas? Gak, jurangmu nunggu lagi lagi. Pertanyakan kau kok ayo rak. Natasha. Natasha siapa menang? Natasha. Oh Natasha video server sih ya. Video server. Gendut ya siapa ya sini YouTube ya? Nabila. Dudu cok sih sih. Ting komenannya lo. Verisa. Verisa. Oh iya. Si jenengnya Pepe. Felista apa Verisa? Tar. Gati-gati le lo. Ada yang apa sih? Iya tuh mak duduk kok. Emangnya dia cok mencalok tuh. Emang sih? Kok nangis? Lah kok nangis? Wah, dek nang ngono dek. Cok, aku jeblukan ini. Kejeblukan sih ini. Wis ayo piye sik iki? Piye sik iki? Aku tak cok aku ya bingung kenyawang kene. Mosok nyebutke mantane rawani. Berarti saya sayang. Ya. Cie enggak move on. Cie. Iya. Ah, males mau itu. Apa ya jenenge? Golek sik. Penasaran aku mah tadian. Eh kok jeneng kono in? Beklek. Beklek woi. Iya ta. Medot anu medot sing apik. Medot sing apik dinggo si kuwi. Ora kuwi dudu mergo kuwi anjir. Oh dudu. Embuset. Mergo masalah. Embuset. Oh. Embuset. Berarti tas ido kalor ini ya. Embuset. Udah lah enggak usah sebut merek. Eh wis tadi ini. Foto aku mas. Ini beda sing ini. Ini anak biltoin. Iki ditonton lho cah. Aja nyebut saya kerak lho. Wis lokasi anjir. Mas Dewi iki ora dadi mergo anu. Nek kita ini ra gelem. Oh ngono. Tak gelem. Tak gelem jain. Goblok sak ta. Gelem jain. Oh. Nek ra kuwi dhewe wis ndiyang jain kalah cepet. Oh ngono. Oh ngono iki. Oh kalah cepet. Cerita kelen lah. Panik gak sih? Panik lah. Panik lah. Mending kayak foto aku mas. Iya, nggak foto. Panik gak sih? Lah panas. Kayaknya nyemplung gue udah foto. Loser. Apa itu? Kok wes piye to? Isen yo aku. Lah isen. Raiso. Wah, lah masuk tenan lo. Lapoin tenan iki. Kadang nih akan berpose, Bagas, Ramide, wes kau bintang laut gue. Bintang laut sih. Bintang tamu, bintang laut oh, iya. Bintang apa? Bintang kokoh. Kok bintang laut? Bintang tamu, bintang apa jeneng? Bintang kecil. Bintang kecil. Halo saya, buset salah. Bintang kecil. Balik apa? Sore itu. Bali apa? Pulang? Yuk bentar mari kita pulang, selesai sudah vlog hari ini. Kita tadi juga habis bikin video klip kembang katlesnan punyanya Bagas. Tungguin aja di YouTube. Yuk metu bawah tanah wae ya. Kayaknya lu aman metu kono.